Sasat pendak dina anggere rados wis didodok lawange. Jeng Bagong. Terke nang kono, ora sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampeyan kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus, "Yo, matur nuwun." Terus mangke nggih to? Setan wong tuwa kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus menggo. Blegegek ugek sadulita mel. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggraitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggraita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar? Nedyambabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gora, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngongso lan sapiturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kyai Semar. Wasipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu
menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamot, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa laksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran. Nang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake kula kinten sampeyan tetep dadi junjungane wong sak praja Ngamarta. Sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Garatak ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh Nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Kanthi cara mekaten monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabaya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mangcaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sah duwe pamrih napa-napa. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso tumameng ning ati tenan. Ya ra. Kok ora piye to? Aku iki Semar omong ngene ora tau percaya to. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya men aku gumun ya, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong rena-rena Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya nduk. Ndara Werkudara kok gek turu to? Ora. Werkudara kok gek turu to? Ora. Kok merem mripate?
Aku ora merem, Caidan. Syukur kowe krungu wong ora. Lah ketoke kaya kedap-kedhipmu nek ngantuk barang. Ora kaya Iki bapak ndek niat apa to? bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya ming nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Tak paido. Nek ming Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Monggo aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Lah menika rak mboten mangling Penembahan Durna ing Saka 5 Penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk Penembahan. Kandhak lekuduk suwal gembol Semorante hawela. Ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nang ya lik ya nggih. Yo ndak gegem dadiake jimat. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung-priyagung. Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula katur Penemban. Oh, Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pundhingga jimat Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Bekti kula Penemban. Oh Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Gong ngaturke bekti ora karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho aku ora kanthi kanyono-nyono. Lho. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Oh ya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Ipe, sinten ingkang nderekaken Adipatih Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. No nggih sampean anggen kawula mundi dadosaken jimat, Tru. Daya akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Daya akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku
Aku piyayi, kowe mung kawula. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaine iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Kopi 7.000. Nyuguh kok didol. Kowe gulane ya tuku Padake. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mramban? Aja kaget, aku prapta ning Karaka Dempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karaka Dempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran iki sebenarnya to mbok bakul sinambi wara. Kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar. Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndara Kungastina ya pirsa. Nala garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Sampeyan kok prisa? Loh, Semar kowe wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro sauda telu saurupan. Kowe iki mung Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang mandangi Semar Badranaya. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Dene apa to sababe aku suwanu ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku suwanu ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ing Anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niku ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat. Mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengen bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to, Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu. Gaweane napa? Mboten. Mula nek Begawan Donorawuh mriki ajeng mboyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula isa disoraki dening para kawula sak negara Ngastina wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Donorawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula. Nek kula
kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan negara Ngamarta riyen Ndara. Lah kok dadi tekan semono nggonmu Guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Satarga. Lah kok dadi kowe ban cindhe ban ciladan. Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban ciladan. Ing atase aku apik-apik sowan ning Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna. Nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing iseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono ora nyerek-nyerekke ati? Lah niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan yang nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo kethu sampean ngangge caping mawon wong lakoni minangka dadi brahmana ketitik sampean gampang murup atine gampang murup penggalihe nuwun sewu Ndara. Nek sampean kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sawijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangu gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampean? Iki sing nang mburiku iki. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampean mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampean gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampean tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampean ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi boten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika boten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal laruda paripeksa. Lah, nak tenan to. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Ngerti karo anak-anak. Kuwase wis mangan ta ora? Yen kowe ora gelem mangan, ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel bumi angus regane atiku. Angus regane atiku. Kena surat, Gong. Edian. Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semari. Lho, Goblok kok Semari. seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah, Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Bapak mo
Bapak kepengin rampungke pakadane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karangkadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karangkadempel tak katutke. Maksude karo kawula Karangkadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karangkadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karangkadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Cangkeme sapa kowe? Sapa terus sing muni ngono kowe? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban lajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karangkadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karangkadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremane Karangkadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Karangkadempel ki bumi kelahiranku. Karangkadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Lho, saiki karepmu piye? Lho, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo dirembuk cara piye ora masalah. Ning sampean aja nganti ngatutke Karangkadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karangkadempel. Semar kuwi kami tuane Karangkadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karangkadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karangkadempel ya maaf. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, amen kowe kok dur. Aku kowe sumbar mriki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Nek ngono kowe dadi umpalange Begawan Durna. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi dayan. Wah, panas maring jajaran suretane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi! Pane Durna. Kok ora ngawur kowe iki? Dorowerku Dora kok dunake kancane ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Bojo edan. Durna kuwi guruku. Wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara.
kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Kowe ngapa ta iki? Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa lenggah sapa lagi wani aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget ya. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rayu sondol nganggo. Niki mbiyen niku kulino bal-balan soalnya iki. Heding. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Nek karo Werkudara karo Janaka. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu Wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna. Mungsuhe dudu sapa-sapa? Mungsuhe Werkudara. Oke. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen aja mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kaleng biyen dek. Sing ngomong sapa mbok mikir. Sampean niku cilik. Tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Bagong, Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Njaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong, Apa? wah iki arep aleman iki. Iki arep aleman, iki arep aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali terangan Bagong wis alus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah kono ya sapenake dhewe. Bagong, Nun, jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ah, ngono kuwi kok. Apa-apa kok njur ranggre wani ro Durna Ardiwangi, wani ro Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampinake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur dumen kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anggo sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok. Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Ora mengsok. Sasar pendak dina e. Anggere rados wis didodok lawange. Jeng Bagong. Terke nang kono, ora sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampeyan kelingan boten, jaman teng kebon iki. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tua kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus menggo. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya,
Wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, Aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. yo aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Janaka nggih ngewangi. Yo aja kuwatir. Iya, aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. sapa sing mbok arep-arep Lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar? Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula pendha anggenipun bangun jiwa. Ndara Werkudara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semar aja kuwatir, monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katenteman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh. Gong manut dawuhing Bapak, heeh. Kowe karo aku kudu njaga katenteman Karang Kadempel. Bener. Ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak. Sajae mbelani karo Begawan Durna. Aku wis krasa, Tru. Ning awak dhewe rasa wedi, awak dhewe rasa mundur. Ha. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantos dhewe ora ketok nyambut gawe terus. Pethoke, nek kira-kira Kurawa mbondo kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng. Perang wis siap-siap kok ya. Sangu gaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa. Ora wira-wira entas malam-malam diputung. Ayo reng kowe sik tuwa dhisik. Oke. Petruk. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmani karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe nang aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar Pranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajari karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kan maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki menantangke kok. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gleto ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok tak tandangane. Oke, siap lho, Tru. Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe, aku karo Gareng. Iya. Sikat, Tru. Iya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong. Tak katutke dosane. Kowe kok nglerang, Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruse bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang madras aku iso.
Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka ndereke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Glutra Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kan maju nak. Poteng-potenge kuwandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal Cat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau reng wonge sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Tandange rasa jireh. Petro wis gelut. Nah, aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora keaturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Waidah, Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong karang kadempel. Ora minggat bumi angus karang kadempel. Berarti arep ngerusak karang kadempel dasar para nyata. Sing betangi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Lah kowe ngece karo aku. Yen ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modar nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya, lho. Ngopo kok nyok? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Ya. Nya pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Wis 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Ayo, kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah sirahmu ya, guys. Kowe wani kok ngene iki rung karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu Dur. Kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Yo. Edan ora edan serius iki, Nyok. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 taun aku, sumpah. Nyok. Weh, ya tenanan apa piye? Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyok. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njoto sirahmu. Lah ngono kuwi, kendel padha kendel. Nyok wis. Weh, lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Katone isih kuat aku isih gelem. Gelem. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyagene. Nyag wis. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Ya, ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi wae ya, ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kowe? Kaya aku iki lho, nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae ya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mburi wae ya, ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, isa aku ya iya kok nya. Ayo arep apa? Mburi wae nya, mburi nya. Wajange cak kendel ya isi.
Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Nya aku sik nyok. Sampean Pangeran Pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lak dong. Iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nah, nek sampean mecah siraku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok enteng ke patiku nya. Pecah siramu. Nya. Kowe iki domongi ngayal lho wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Ora krasa. Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Oh, meneh. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ya kene gentaran. Oh, aduh, modar iki lho. Ya adil ora kok modar adil. Ya, aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Do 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 do. Do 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 do. No. Semela. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Wah, cangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes. Utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap? Siap. Banyak. Wes. Oke nek semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 ongkas. Ta. Yo. Mati jenengan kuwi baca cilakawan. Kowe guyon kowe. Antem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, wulu. Nah. Ping 3 lho kowe. Yo. Kene. Nang dia baca jait. Mbok sing tenanan, aku ki tenanan ya Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing lho bledok mlayu rono. Iya. Madhep mburi. Oke, yo. Waduh. Kurang pisan. Yo. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop. Del. Kok nglekar lek. Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, bakong ngantem. Ayo, gentenan. Makane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape kula sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene tenan ndedelke setagen. Kula tak ketape kok kon ngrampak utawa kok ngrusak arang ngademel iki, kowe iki pateh wong maling. Hah? Pateh. Ana pateh kudune iso mikir. Iya. Ora nek. Rene. Ora ana bandep watu kowe. Iya. Kowe ngerti Bagong nek nesu apa? Medeni tak omong.
Aku ini nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Udah aku mbok udu, wak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omahe. Iya. Kowe paham ora? Karang Kadempel iki ora duwe salah ora diluput karo Goro Kidul. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Kadempel dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agak mau kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le maksudan dalem Pak Guru, ngono ya. Pak Guru, ya. Ora iki aku isine kan. Aku Ditonyo anu nyanyi. wis kono rono. Oke wis nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Tak kowe notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu apal mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok. Tak kandhane. Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terus kan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ontring dandang manguri. Mangga Pate. Wetro dalem Pak. Parang Kadempel wis padhang nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel, nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit Pak. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Ora kutu. Wonten dawuh Sinuwun. Kaget rasamu kowe tak awi nyaket ning Datri ya Prut sing Mandura. Oh, Gunawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang Sinuwun ing Mandura. Tumunten sak mangke kula cemadung dawuh. Badhe wonten paridamel menapa diweji Kakang Prakuta wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake wiswane coba mung Kakang Patih Prakuta ngene tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binanggung Karna. Nalika semono panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badranaya muni bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wontene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap Tumuli Prabu Ndarawati nganti lampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedaton ing Mandura. Lah, menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kyai Semarangipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun priksa dhateng Kakang abdipun Prakuta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel. Wonten ing mriku tumunten samangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa
Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng ngabdipun Praguta, lha kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa meniki saking Paduka Gusti kula Sanata nembe kemawon menika lho. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho Gusti. Ing atase panjenenganing ingsun kuwi Nalindra. Sak jagat pramudita ingkang sinebut Hyang Agung ki mung siji, Natamandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayanan prapta ning Karangkadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar kuwi ming Panakawan. Ing mestine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Hyang Agung Baladewa rawuh ning negara Mandura. Terus nyara widekake apa wigatine? Ora kok piyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karangkadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar kuwi derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendhak gunaning jalma. Ngendhak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging batos menika dewa ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sak mangke Pandhawa menika dados tiyang kalugeng ngerat Jayeng Bawana. Sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiang-tiang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa nika tansah raget kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalindra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Utawa wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa supados dedunung wonten ing gubukipun. Menika teges Pandhawa menika dimbong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat, mantasaning titah, unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung Lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padhang nika aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika nika ya iso duwe pethingan dhewe-dhewe menika saged Baladewa ora bakal prapta ning Karangkadempel. Nadyan Jaya Prabu Ndarawati kadang-kadangku para Pandhawa prapta ning Karangkadempel nanging aku ora bakal tekan Karangkadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, ning Semar sowan ana negara Mandura. Mergo derajate Baladewa kuwi yang ditanding karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Praguta. Apa ngene kaya Petruk? Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa ralat pangestuku taman ngono. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sumangga pangabodhan Damar Sasi Pratapu negara Mandura. Petruk gage matur. Purwa Madiran wusanane wigatine apa? Matur Hyang Agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karangkadempel nenggarawipun Sri Nata Agung ing Ndarawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Brengking sak menika diwaji cekap semanten atur kula mugi parangka enggalih paring dawuh. Samangke kersa sareng kaliyan lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspadenta piyambak rawuh wonten ing Karangkadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Oh, dalem sadurunge aku prapta ning Karangkadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon kali Pertitis. Nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta ning Karangkadempel. Nanging yen ora ana keterangan ingkang mbok aturake marang Natamandura, Kaunala Windana aku ora bakal tekan Karangkadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengen bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal Sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan mboten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan mboten mersakaken dhateng Semar?
Sing diantu-antu Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek Sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, Sinuwun Prabu Ndrawati rawuh mriku niku gampil menggerak panjenengan prisa piyambak. Meniku panjenengan prisa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa ni janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula Kang Soko wis tak tetepake iki mampu lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Prakuta. Nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karangkadempel. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan ora gelem kok dipaksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren lho niki. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak. Dasar ana alasane Sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karangkadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapke semanten mawon. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu kula tak wangsul teng Karangkadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek Sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karangkadempel. Baliyo dina iki kowe to. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula badhe munjuk atur diweji. Yo Prakuta piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita Sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Sagedhakan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Kusih lho gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilura Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjuk atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karangkadempel. Ning kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karangkadempel taunono windonono. Aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, mangke rumen to sinuwun. Petruk nuwun sewu, mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikani sing kaya ngoten Diwaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karangkadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo para kawan gene momong sampeyan teng Widara Kandhang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten Karangkadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karangkadempel niku Semar. Kok ngilang-ilangke dadi tiyang agung. Gatiwa batur jagat pangestunggur. Wah, Prakuta. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhan ing Semar Badraya, Prakuta. Wonten dawuh. Titian kowe iki Puspa Denta cawis nak nitik gajahku prapta nang Karangkadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa.